Halo pemirsa, oke, Mbak Sasa siap-siap meh jemput di Salsa pemirsa. Tiga bak no salin meneh. Iya, salinnya di Salsa, soalnya di bumi di Salsa nginep nangkep dan tuban pemirsa yo mengacarani Mbak ini. Mbak Sasa itu mau sebar kerja, ider, juaran keliling seperti biasa pemirsa. Terus iki meh nyusul di Salsa. Bapak ikuti terus hari-hari ini Mbak Salsa, terima kasih banyak sing ikuti hari-hari ini Mbak Salsa pemirsa yo. Berek nih senayah ini pemirsa ya, yes, pemirsa ya wah wah ini jagongan ya, Pak Mertua pemirsa ya Bu Sasa mah lanjut yang gedung Tuban Boten kan dilebok ke bengkel montornya tadi malam rusak pemirsa tadi ini dilebok ke bengkel kuki nganggup montor Mbak I tadi ini yo ngilek sih pemirsa oke okay. Disikuti terus pemirsa Bapak Sasa lah kek nunggu itu loh nunggu montornya paling nunggu ponaan raketok sila oke pemirsa ikuti terus. Meh mandek ngisi bensin dadak nih pemirsa. Baru pengisian. Termeneh ya antri banget. Ya wis. Saleh ndek bengi Bu Sasa pas mrene ya wis tak isi pemirsa. Iki meh tak isi meneh karepku. Dadak antri banget. Ya wis kuwi langsung lanjut ya pemirsa ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mang urang assalamualaikum be pemirsa yo. Gue Sasa gawe vlog ke Apuran ae yo. Wis pokoke sing iki pemirsa kita lanjutan ae nang antrine koyo ngono kok. Langsung OTW ning kene mbake mbek ndeloki Sasa mang lagi ngapain ya pemirsa yo, tak tinggal dhewe. Sebenere ora tega pemirsa ditinggal ya, tapi bocah ngeyel iki pengen ndelok gemblak. Nah, wis ya, lanjut oke. Okay. Tada. Tak kon gawe iki lho pemirsa bengkel ngarep kuwi cedhak urung didekek ning bengkel. Jere sing di bengkel isih turu. Nah kuwi kono cedhak. Wis. Ben didekek kono ben dicek mantore. Iki meh mlebu ning kene Mbak E. Assalamualaikum. Joko nih. Lagi ada ngudek jeneng teko-teko ngene iki. Lah yo dulur adoh iki ngene iki. Dulur adoh iki ngene iki lho teko-teko karo nyuting pemirsa. Oh. Iki jenenge jenang napa? Jenang sungsum. Berdi gawe gawe jenang sungsum ben pegel ilang jerene yo. Pegel melarat. Pegel melarat. Apa obate pegel melarat pemirsa? Cuma apa di pegel melarat? Iya. Aku goyok kemana? Kau mengewang-mengewangi. Tasku tak dekek ekonosik pemirsa. Nih kan anak lanang di. Laper ya. Set. Ladik nih, tidak bana. Ladik sejak Mbak Ana mau sih ah, tidak neng pocong di Salsa pemirsa. Terus bu itu ada kayak tas neng kana. Yo, situasi neng kono ya, tak tinggal sih. Nah, kesuwen. Tak ngunci rambut. Nah,
panggonan jajan pemirsa nggurine Bu Salsa, Bu Salsa tak ngumpir rambut sik ben iso merewangi wong-wong. Mewangi apa tau apa kae rono parake. Ya jeneng anut. Dere tang kocok. Dere ana. Dere wau kan tak tinggal. Nggih. Duh kok kerja sore apa sih esok? Oh berarti ya. Oke esok emang. Nah, kameranya tak biasa kan yang kayaknya. Nah, ini kan sibuk kan gue lepon apa. Ben, ini kan biasa. Ini kok biasa udah aku nama. Mantuku bagianan kakak. Halo, halo. Mbak, kita anggap lo nganu malah mulih, Beok. Yo ra delok ae, apa wedi ciblok. Yumlo di Sugih. Ora ngene Pak tenan. Masa ya? Sumpah ya sing kene. Kae videone ah. Oh, duwe sing duwe duwe. Oh, duwe layang kok tak njaluk duwe, Mbakku ndek bengi nanggap gemblak pemirsa tapi Bu Sasa mulih. Engko tak njaluk cuplikane pemirsa ya. Ben pemirsa ngerti. Yo kuat gemblake nyung di kuwi yo. Ah, bendera menggang-menggang. Lah pengawake sak kintal iki nang di Sugih. Gemblake kaya piye modele? Kalau dari bagian mengira rasanya disunggi. Ya. Oh, alah, iku paling sering dhewe njaluk aku ah. Njaluk videone pemirsa ya. Iki dhewe delokan nang YouTube. Engko nek wis kehapus ben deloki nang YouTube wong-wong. Saya ngenteni bubur iki aktivitas ning ngene mbake cengene iki nek bar duwe gawe. Aktivitasnya gawe bubur sungsum ya pemirsa ya. Di sasa orang anak neng gini melok neng pucung. Di sasa kerasanan neng dia gelem dolan ae. Sasa mari gelem. Dia ni juga kerasan deh. Yo, dia kerasan neng gelem ditinggal. Gak apa-apa aku dewi neng gini pengen delok gemblak ngono ae. Ngono lah wong ini. Turu tapi rasih dan delok. Untuk pulang tak bar. Ini aktivitas. Begini apa yang kita lakukan? Delok gelas. Kan delok. Bare jam piro yu? Loro. Wah. Ora dapat jam lan. Sampai bengi ya? Tengah loro. Lha wis sampai bengi? Heeh. Main jam piro kuwi? Jam 09. Jam 09 10 12 0 5 jam yo. Suwe. Loro. Sampai jam 5. Nganu ndi kuwi? Gemblak ndi kuwi? Gemblak kelompok ndang dute. Randu. Oh. Nah, gemblake gemblak kelompok soko pemirsa tanggo desa. Kuwi dhewe pemirsa. Ambek amunan Jonegoro piri? Yo mari-mari bareng. Engko tak njaluk videone ning duwi ah. Dene paling duwi. Tilan. Saya acarane kuwi. Mulake duwe terus jangklo pisan ngono terus dindungno bareng langsung. Yo batinku ning paun ki mopo dadak duwe iki anu. Kono krune dhewe, kowe ketuane dhewe langsung. Nang pawon gonku nek ngitung dhuwit. Oh, nang pawon ngene Mbah Sri. Yo, aku mekku kok sedek kae, saiki kudu nggih maca. Yo, anak kae sedek sedek aku. Nggih maca e. Kowe tak ndelok aku ora ndelok video iki. Mesti jadi video dhuwi paling pasti sungguh ya. Kowe tak njaluk. Dhuwi jek turu karipan ambian ayu-ayu. Ini karipan bertanggung mana kamar itu turun. Sebelah sini ini pemirsa. Kalau Mimi ini bereng wis di gendeli, udah serak kepok ya wis di gendeli kabeh. Oh, gendeli kepok mana? Lah yo, Wong Dong Tuban nanti lawan yo. Tidak bisa. Lagi mangkoknya lucu ya. Toples. Toples. Oh, wis diri kasih kabeh. Sarapan emang ngambil petis air lodeh. Oh. Mine digendeli ngene iki pemirsa 55. Oh. Gua terus dikulak bakul. Gula wis di taleni engko karek nimbangi wis ngono kuwi. Engko nek jajan-jajan iki biasane engko dindum. Gue sasa engko sing mek. Jajan opo? Lha iki opo, Ngisar?
Angsulane pendarat. Oh, angsulane pendarat. Oh, ngono kuwi. Tak kira biasane dijekne rinjing-rinjing ngono kae. Rinjing sapa? Biasane pendarat kan nggowo ember, utawa nggowo apa kuwi. Bareng wong yo ngono kuwi carane. Oh, ngono. Tak kira dijekne nganu, nek ning merah soalnya dijekne ember-ember nek biasane kan nek wong ngombe. Eh, ngombe beda desa, beda cara ya. Mawat karo. Lanjut nek wis mateng. Pone. Jumroh santene ya. Kesuwen durasi iki lho. Oke, kelas iki melanjok. Apa sih tak melanjok nang. Bayu, Pak E, Bayu. Berarti kok kira kene? Kanan. Kanan 11 mungkin ini. 11 sih untuk tak kok ne. Dai. Tekan lupa nang dadi kaya iku bisa nang ngono wis sapu. Nek ndang ndir ngetakno. Kayak gitu. Kae motorku tak lebok gele sutak mengi. BRI mati pletes iki mosok entek bensine aku lho. Nggih, Mbah Dok sik jane bensin mana endi parake? Heeh, mertuane malah yo. Halo pemirsa. Baringkas ringkas barenge wangi wong-wong pemirsa ya. Ini saatnya untuk ngeripi jenang sumsum ya, bubur sumsum. Saatnya ngeripi. Ini dikasih santan pemirsa jurohe. Nang-nang merah iki gulane gula abang. Nang-nang merah gula abang pemirsa disini ya. Apane abang? Nah, iki putih murni. Tepung beras diaduk-aduk kasih garam santan dikit ben gurih terus jero iki santan karo gula pasir. Jadilah bubur sumsum sing nggung ilangno kesel-kesel nek beriwang. Ayo. Sepi pemirsa, dia mau iki ana tamu. Kuwi sasane nyiapno teh. Ono piring. Seger. Di makan jalo bubur sumsum. Ambek adik. Di salsa wis diterorene pemirsa mang ambek ibeku.
Sitepno. Kemuk-kemuk mentar wis dadi pemirsa soalnya tak jekene tinggal kono mau. Dede. Wis sasa mau mandi ning kene lek tapi ora salin. Nang tinggal nyanyi. Mau mau mau. Bismillahirrahmanirrahim. Tasnya gimana? Kamu saya dari rumah, jadi bubur sumsum, iki di review. Mas spontan hari ini gimana? Malah gawe dia. Ini kayak ini gawe ini. Soalnya kau mah juga ngonten ini. Ya pemirsa, terima kasih banyak singgut hari ini Bu Isasa dan Salsa. Cepung. Tapi cerita yang terus tak kita wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Omongannya bik ngemut bubur. Enak bubur. Enak. Bik masih lo masih mainan nih. Bik mas ambil adiknya nanti mam. Dadah pemirsa, selamat siang pemirsa. Mau tunggu vlog berikutnya pemirsa. Terima kasih banyak. Dadah. Yang review.